Atine sapa sing kuat yen mung dadi ladang curhat hari-hari rasane kecewa berat. Sapa wong sing ora mangkel rasane kaya diserkel sirah mumet atine kecewa dobel kaya nduweni wis kadung sepenuh hati jebule mung baleni kisinan terulang lagi. Bola bali nggo dolanan, bola bali wis kapusan, janji manis nalika awal pacaran dadi padha tak lakoni, dadi payung wis ngalami kadung elos ora mikir cinta tak pasrah ning Gusti. Atine sapa sing kuat